Mas Komet, Mas. Wilujeng dalu. Pak Minto. Nggih. Pripun pawartosipun? Wah, lek kula iki panggah sehat. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Kacake telo diris-iris. Apa kuwi, Mek? Pak Minto saya laris. Amin. Pak Minto aja duwe. Lah kok duwe piye to iki? Tapi kepanggih sepindah kok remen sanget bombong manah kula Pak saged pepanggihan kalih jenengan melih. Nggih, wah jan wis niki dipun timbali wonten ing Ngadirenggo nderek dawuh warga masyarakat Ngadirenggo Wlingi Blitar. Nggih, leres. Dalam rangka bersih desa uga pengetan RI yang ke-78. Nggih. Bersih desa napa hari jadi desa Ngadirenggo, Pak? Nggih, hari jadi nggih bersih jadi. desa. Nggih. Yang ke-900 693. Gak apa-apa, kleru gak apa-apa, maklum. Wis mung anu mlumah karo murep ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, dalang ya kepala desa. Kliru ora apa-apa. Ora masalah, wong gadane ki ambak koke. Luar biasa Pak Minto, kepanggih langsung kalih sedaya masyarakat mriki. Istimewa panggih kalih Pak Lurahe. Jebul Pak Lurahe Tasik Muda, Pak nggih. Tasik Timur. Iya, anteng. Anteng kula iki panggih langsung tek disalami lho, Met. Iya. Wah, aku iki ndelok Pak Lurah kalih kula kaya ngoco, Mas. Ngilo mirip antara kula kalih Pak Lurah wis renek bedane. Lho yo beda adon, Dik. Kok iso beda adoh piye ta, Mas? Pak Lurah lho mancung. Lah awakmu mancung kok menggeri rono kaya kucing anggur. Lho biyen iki ya mancung, Mas. Lah kok iso ngono? Serempet dam truk pesek. Kok gak sak ndase itu. Sandase terus nek ra piye. Saderenge uluk salam rumiyin kagem sedaya masyarakat mriki nggih Mas. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, ibu-ibu tem Bu, pripun pun ngantuk dereng, Bu? Dereng tasik semangat. Tasik semangat nggih. Ngadirenggo. Luar biasa. Rame 12 dukuan. 12 dukuan Pak menika ampun kula survei wau. Padha karo mahku kacek siji, Mas. Lho, nggih ta, Pak? Ah, nek kene 12 mahku mung loro. Lah halah Gitu kok kacek siji. Lah yo kacek 12 siji karo loro, kono genep kene sijine ilang karek loro. Tapi puluhan kali anu rong dukuan rong dukuan kok iso ketebihen nek niki lho. Mulane kok sing rawuh teng mriki kathah sangat langganipun. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kali sedaya masyarakat mriki. Kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinanggih berkah barokah saking ngarsane Gusti. Dicaketke rezekinipun ditebihke saking sambi kalonipun. Allahumma mugi-mugi sing dadi petani pertaniane subur makmur, panenane melimpah kathah. Allahumma amin. Sing dados pegawai mugi-mugi saged mundhak jabatane, saged mundhak bayarane. Allahumma amin. Sing dados perangkat mugi-mugi perangkate saged awet, saged bangun desane, saged nyengkuyung kalih Pak Kadesinipun. Allahumma amin. Kowe apa Met? Kowe omong to Mas kok meneng ae. Komet rasa ndongake awake dhewe ora tau kabul. Lah niku lho. Tapi bengi iki insyaallah kabul, Pak. Kabul kudune saiki. Pak Minto kok ngenyek aku lho. Lah mbah kok nyatane kowe ngono. Lah nyatane kowe ya paling gak yang ditangkap niku paling gak ya rada melu ndonga ngono lho, Pak. Ya ndongake iki lek ndonga awake dhewe iki sok diijabah karo Allah taala. Lah wong awakmu ki mek gresah tok. Gresah tok. Nyuwun sewu Pak saestu jenengan ngendikane kok. Kowe iki lho wong anakmu lara panas mbok dongakno malah nemen kok larane. Lah urung apal dongane. Urung apal dongane piye kok ya. Lah ndonga ya akeh kancane ra diumani. Lah ra ngono piye wong jenenge komplit kan ngoten niku. Siji wis cukup. Ya wis cukup piye. Tang mriki niki nyuwun sewu Pak. Kula mireng info pusat langsung menika Pak. Heeh. Bahwasanya tenggene Ngadirenggo menika teng desa mriki niku wonten mitose Pak. Duh. Miatos. Mitos kok miatos piye to iki? Mitos anu kepercayaan. Kepercayaannya ada di sini. Bahwasanya masyarakat sini nikah sedesa utawa rabi sak desa ini mboten angsal. Wah, aku berjagongane enek oleh tanggane. Duh, piye to? Pripun to Pak niki lho. Ngeten niki kok jere cerdas iki omonganmu kok. Oleh biasa ki mau lho. Ora alane desa Ngadirenggo parkir ki mau. Iya. Oleh tanggane kene. Tanggane ira? Sak dukuan. Lho sak dukuan kok iki nikah sak desa ora oleh mitose ngono, Mas.
Kok iso lho? Lho, mboten percaya Pak, ngeten iki kan mboten percaya. Ora apa-apa tak Dijelaske coba. Lah Pak Minto mesti paham nggih Pak nggih. Nikah sak desa teng mriki niku mboten angsal lho Pak. Niki mitose teng mriki ngoten. Lah kok gak oleh nyapa? Kok gak oleh lho? Nikah yo siji apa loro, siji wae cukup. Lah nek sak desa ki nek nglakoni piye gak jeleput mono kowe iki. Walah ku nikah wong sak desa nek Iya, ngono lho. Kata-kataku diterusna sing apik to. aku iso ngentekno kental barang. Iso ngentekno kentol piye to kok. Alhamdulillah Mas, nembe dugi mriki panggih kalih Pak Kades. Nggih. Ngertos paring asma sinten? Pak Rizky. Piye piyayine piye? Lho kok malah cengengesan iki lho sapa piyayine piye Ya ngono? ngono ki mau to. Tesik muda taruna nggih. Nggih. Bagus ngendikane nggih halus. Beda karo lurah sing dadi dalang. Lho, seta. Lah nyapa? Lho, lek Pak Rizky ngendikane kepenak wonge dono weweh dono rasa. Sing Lah, keris pihak ngamu. semangat. paling urung Piye ana lek telu. mumune piye beda lurah sing dadi dalang? Ana apa to, Pak? Sing keris. Paling Pak Lurah ngriki dereng enten 35. Mboten dereng enten. Lho, lurah sing dadi dalang Piye kuwi wonge piye? tuwek. Duh. Sing lurah dadi dalang wonge piye? Tuwek. Ngono nek gawe woro-woro Piye? sing oleh rabi loro kepala desa lho ngono ki ini menyesatkan lho. Menyesatkan. Perlu diluruskan. Nah, Ya orang yang mau Sik, nikah. aku tak tekon. Nggih. Rumor Rumor. racake akeh Mas. Ngapunten niki kula matur napa wontenipun. Sok-sok Nggih. niku kathah. Nggih. Pengen dadi bojone dalang, pengen dadi bojone lurah, golek wahyune lurah, golek wahyune dalang. Ora enak. Aku pengen golek wahyune dagelan, ora enak. Duh, berarti nyepele dagelan. Sesama seniman tidak boleh saling Nggih. menjatuhkan, Kita Pak. ndak menjatuhkan, nek terus? berdasarkan survei. Sampeyan mun mireng, aku pengen rabi golek wahyune dagelan, ora enak. Nek lek wahyune dalang, wahyune lurah kuwi akeh ngono ki. Lho, pancene secara terang-terangan dereng enten Pak nah masalah golek wahyune dagelan niku. Tapi nyun sewu lho niki kula buka niki. Ah. Mboten apa non. Jenengan nggih buka ngoten kok. Ya. Lah nek kula nuruti sing ngantri WA kula pengen kula rabi niku lho antri. Wah, Nyun duh, sewu duh, lho. duh. Lah niki buka-bukaan mawon. Bukan mboten urusan wahyu niki. Los Urusane streaming antri, ora Pak. masalah. Sik, dasare apa kok sampean kok pengen akeh sing ngantri padha pengen dirabi karo amar, dagelan iki. amar. Pripun to Duk Blitar enten kula. Kulung Agung enten kula. Nggih teng YouTube, TikTok enten kula. Nah, lho, terus karepe pengen duwe bojo terkenal kae aku pengen tak. Ngoten niku ning mboten kula turuti. Elek-elek ya, Pak. Lho, elek-elek piye to kowe iki? Elek-elek tenan ta. Sementing kan wedok to, Mas. Ya wedok, tapi wedok, Pak. Dah. Wedok ya. Lho Pak. ngoten dadi jenengan aja sok ngunggulke piyambak ngoten. Lah. Dagelan ki nggih enten wayune piyambak. Nggih. Ning awake dhewe aja sampe nglakoni sing kurang apik. Ngono lho. Lah kaya ngono to, Met. Nggih. Cukup siji kanggo selawase. Lah, ngoten lho. Ngoten lho, Pak. Nggih to, mboten? Dadi dagelan ki kudu nglakoni barang sing apik. Nggih. Ora gampang Godho. kegiwang godho karo bocah-bocah Lah. sing ayu. Kowe nyawang kaya ngene iki apa ndak seneng jajal? Niki. Ah. Alah lemben tinten lho kalau nyawang ngeten-ngeten iki. Ning nek malah anyel to, mergo Mboten saged anu dadi mau batin tok. Sebagai lelaki kowe iki kudu duwe teteking ati. Iya tetek tapi nek modele kaya ngono iki terus lho. Sopo sing gak pingin, Met jaga iman. Imanku kuat dong. Terus Robin Hood gak kuat dong. Robin Hood sapa nek kok iso Robin Hood tegese napa? Coba niki kathah ning awake kudu ngelingi sing ning omah. Iya, iya, sing Sing omah. nang omah kuwi luwih apik timbang sing ning jaba. Tur ya luwih gedhi. Tur luwih gedhi piye to kok omonganmu kok iso Entar tak telatenane ora masalah. lateni. Dadi awake dhewe jane iki asli niki ya seneng karo wong ayu ki ya demen. Demen. Ning krono setiap pentas ki streaming dhek kan rawane mergo ibu sing ning omah lak muni nyimak. nggih to, Pak. Lah iya. Pinter niku. Kalau kok ngantek kowe ning kene gembereneng seneng karo iki, seneng karo kuwi. Kowe sesuk mesti ora oleh lawang. Neng nyuwun sewu, Pak. Ah. Niku nek seniman lintune, Ya. lek Mas Komet niki dilos kalih bojone. Oh ya syukur to lek. Sepenting kan ngono. nek syaratnya to Mas, ya Met ya. Nggih. Syaratnya siji Pak. Apa? Mas sampean oleh ndagel ning Lho, ndi niki ning ndi, ning syaratnya namung setunggal niku pesene sing wedok Pak. Mm-mm. Sementing sampean mulai ora meteng kuwi gak masalah. Ya ora Met? Gak ih. Duh kok iso gak kowe iki tak unggul-unggulno. Mosok aku lanang meteng kok ya. Lho tegese napa sementing iso jaga diri, jaga awakmu, Iya. jaga atimu. Ya mula wong awake dhewe sepel ana komet ana dedek ki ya saling mengingatkan. Lah iya. Nek pas aku rada mikir weanan karo kono awakmu sing elingne, nek awakmu kegodho karo rondo ndi terusno.
Kowe ora nggawe solusi kok pengen njlomprongno kancane lho. Lho menggak wong seneng ki ya dosa to, Dos. Nah, Lho lho. niku lho kok Jenengan ya. Wong arep seneng kok dipenggak ya ngesake dosa gedhe kuwi. Lah, Oh, mboten ngoten to, Pak. Nggih tetep nek barang sing mboten becik kedah dipenggak. Lah ngoten. Jenengan niku mbela sinten to, Pak? Yo. Yo mbolo dewa. Bingung wae. Lho ngene iki lho piye Nggih. jajal sawang. Nggih. Iki awakmu sing dinteni lho Mas Napa nyandari. Tak omongi tenan iki. Warga mriki terutama Banser wau teng mriku. Nggih. Endi to komete? Lah iki lho komete teko engko foto ya. Awakmu bareng aku medun lho Mas. Heeh. Masya Allah bangetan aku. Lho, Jauh. komet kok nggawa gerdu balai desa. Aku yo nggih. Sabar. Ning ora masalah. Heeh. Sing apik nang iki ibu-ibu sing nggawa anak cilik malu. Sing ngemi Ning ra sumbut kok Mas. Pripun, Pak? Jaman medun saka mobil. Nggih. Endi Mas Kumet kok nggawa gedhu bali desa. Lah, nggih. Nah, gedune semono gedhe, yo ngalah kentongane kok cilik ngono ya. wis paling ya alah ya umum. Nek gerdune gede kok kentongane cilik. Iki padha karo nyeplekno aku. Lah ngenteni jenengan Neswo to, ngece. neswo. Jenengan ngece lho, Pak. Jenengan Ora ngece Mas, kita berdasarkan survei. Survei. Kebanyakan karo badannya tuh besar. Wi ya ngono kae. Neswo. jenengan saja kok ngece. ngece. Ya, Ora bener, mboten masalah, Pak. Apa jenengan Jenengan ini kepala desa lho, Pak. jenengan niku kepala desa sebagai panutan warga lho. Percontohan. Percontohan. Lah kok ngece kula? Kepala desa iki nek pakai sejarah tangan lagi ngene iki nek kepala desa iki dalang ngene iki. Berarti tapi asli nggih, Pak nggih. Hah? Asli kepala Asli. desa. Nek teng mriki dalang. Dalang. Nyun sewu, niki mun disesekne kalih Pak Rizky, Pak Kepala Desa. Padha kepala Nyun sewu, desane. niki cerita asli teng tangga kula. Ya. Mbok menawi saged kan kepala desa, saged maringi solusi. Solusi. Tangga kula niki gadah sapi lanang wedok. Ya. Nggih ta? Ah. Karepe sing lanang kan kandha kula, Mas mbok tulung nek pas pagi didolke. Karepe niku sing wedok kan ngedol. Ya. Nah, pun kula dol, lah kacek rong dina niku kok diparani kula dilok-lokne kula di walah, niku mboten karo-karan. Niku pripun solusine? Tapi Sik to. Kudune mbok dolno kuwi kudu malah matur lah nuwun. kudune kan ngoten lah, ngoten niku lho pripun? Tangga pripun? Dijak rukun ora kenek. Mun kula dolke payu. Lho. Jenengan sebagai kepala desa paling mboten gadah Solusi harus ada. pripun? Aku nang kene duduk kepala desa iki dalang kok. Jenengan dalang nggih panutan lho. Panutane sedaya teng mriki. Nggih. Niku solusine pripun kedae? Enek sapi. Nggih, lanang Ah, wedok. lanang wedok. wedok. Tangga kula kan gadah sapi lanang wedok. Ah. Ken ngedolne. Terus? Sing wedok sing kula dol. Ah. Nah niku pun payu malah kula sing diseneni. Payu piro to, Met? 250. Lho kok murah men sapi kok. Alah nyoro tok suwek to wis 45-an. Payu ki kaya apik to. 250 juta. 1000. Oh, niku pripun Pak kedae, Pak? Sik lemu adol ki mau ngerti sing lanang apa ora? Mboten, langsung kula candak terus kula dol. Lalu lebokne micet ngoten. Lho, lah ngopo wong Sik to sing mbok dol sing ndi? Sing wedok. Mbok dol. Heeh. Payu. Payu. Kowe diseneni. Iya. Lho, sing wedok mbok lebokno ndi? Asem bocah iki ketok iki. Nyapa kowe apa ngerti? Ngerti to? Apa kuwi? Aplikasi hoyeng gitu. Tak tapuk tenan iki. Lho, Lah jere kok ngedol sing wedok, tak dol no. maksud lho pripun to Pak kok malah sing ngedol sing wedok iki piye to Tak karepmu iki? dol kok ora matur nuwun malah aku dinesoni. Lho, maksud iki sing didol iki sapi wedok ku lho, Mas. Lah kono kerak ngomong kok Lah sing bodol endi? bojone. Wah, Lah kowe ora duntir ndasmu apik lho kuwi kok iso bojo kok bodol kuwi ora oleh kok iso. Wis payu duwe ya kok dienggo blonjo. Lah akhire payu. Payu takon Awakmu paling gak menyapa untuk masyarakat mriki. Nggih, ngadi renggo. Ngadi renggo. Nggih, Penak to ning kene. biasa. Lho kok biasa piye to? Nembe macak disalap teng inggil lho. Aku malah bedite kok. Lah nyapa? Ayu-ayu ben Piye kuwi? dhuwur. Ki kamar mandine cilik. Lah emak aku sedeng nek awakmu jelas gak iso. Ya carane to wong lanang. Ya aku golek kamar mandi ngisor to Mas. Wah, luas ra kaprah lho. Sungkan. Sungkan ora masalah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lek, kowe dagelan yo Lek, ora kaya kayak ceramah lho. Jare kon nyapa masyarakat? Yo nyopo no malah kaya ape ceramah lho kowe. Ya ora apa-apa to mukadimah malah HP. Yo ora empan papane ora pas. Enten apa niki?
Kowe iki piye to karepmu wong dihadirno teng mriki kok enten apa iki? Lah aku ndonga ya gak oleh. Piye? Jere dongaku ra mandi. Ya maksudnya ki maringi napa ngono teng mriki? Kok maringi piye to kok semugih ngono? Awake dhewe ku ki mulih arep-arep diparingi. Kok maringi? Maksudnya ki ana acara piye ngono lho, Mas? Tahlilan ki. Lho Karuan wayangan kok ana acara piye? Lah ya nek enten wayangan iki kersane rejo, kersane rame ki pripun? Rame iki dirubahno to. Kok men nongos wong-wong. Oh, piye kok to? Jaki kok angel mon diajak omong dina iki kowe. Lho, ora ngomong karo aku. Lho ora omong terus piye kok ora omong sing penting ki malah omonge komunikasine. Masyarakat Ngadirenggo. Nggih. Lho kok iso nggih kuwi lho Kae lho kata-kata nyautno. lho tegese iki komunikatif buke nyaut iki komunikatif. Kowe ya Mas, kudu duwe dhewe nggih. ngono lho Mas. Meskipun terdiri dari berbagai macam daerah termasuk dari 12 dusun, mudah-mudahan Ngadirenggo tetap bersatu. Allahumma. Ngadirenggo maju. Ngadirenggo makmur. Niki juga ada basar, ada pesta budaya, Ya. ada jalan sehat, semuanya sudah dilakukan. Malam pentas ini terakhir ya Ki. Ya Puncaknya puncaknya di di sini sini. dalam rangka hari jadi desa, ngerangkep 17-an Agustus, ngerangkep bersih desa. Kowe ngirit telu dadi siji. Kok iso ngirit ki omonganmu sing genah. Tre dipasno dinane ngono lho Mas kok ngirit piye to? Hari jadi yang ke-693, mudah-mudahan Ngadirenggo semakin jaya. Masyarakatnya rukun dan bersatu. Allahumma Amin. amin. Mula punika paling gak awake dhewe maringi sesuatu sebagai seniman yo nyanyi sithik-sithik ngono lho Iya. Mas. Nyanyi karo ndongakne. Oke. Dadi kersane kepenak ngoten Pak Minto nggih. Nyangking sindian sapa kono sing dijak nyanyi sing apik. Oke, sekedap lo nyanyi berdua riyen kalian Ya. iki. Kene Ya. tawarai lagune iki sing saiki viral lho Mas. Taman Juruk. Oh, lagu lawas. Lagu lawas. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ning kutha Solo. Leo apa? Kok ngene to lagune bocah iki kok ngene tenan. Ini diganti kata-katane Iya, iya. tentang Ngadirenggo. Ngadirenggo. Saut-sautan kersane kepenak. Oke. Maju salah siji, maju mundur, maju mundur. Iya. Ingat Ngadirenggo Sareng Pak Minto yo didongakno Ngadirenggo saya mulya. lala kaya pinter nak tina ting tak tina ting tak tina ting dang trut Isin aku jane. ndange ning ndi lah Ndange turun. penak to Pak nyuwun sewu lho Pak. Nah, terus apa? Lah nek kata-katane penak pas napa Purwokantene kepenak ya penak Mas. Penak. Ya ngene. Kadese Pak Rizky. Anu niku ta. Nggih. Terus kudune I Purwokanti i yo sak mengguri i Nggih. kabeh ngoten Piye lho. mau? Katakan. Kadese Pak Rizky. Tansah ngugemi Desa Ngadirenggo. kemari palo Cinawi. Tepuk tangan buat masyarakat Desa Ngadirenggo. Luar biasa. Repe Mas. Rap. Wayang Pak Minto Dagelane komet lan dodo. sampur sarine Sekar gadung pancen nyata. ndarat donga Kagem Ngadirenggo menika tambang rembaka pembangunane ning desa. tambang rembaka Pembangunane ning desa. Allahumma amin. Mugi-mugi Desa Ngadirenggo tansah rembaka Allahumma amin. Niki nggih ngeten nyuwun sewu Niki macane umpama bari. digarap karo musike piye Mas? wah, Kathok apa ora? alah lali kula. kok iso lali Lah piye aku to? dadaki mau. Ya kudune sing dipasno Iya, iya. kepenak. Tapi kan eling kok awale. Eleng. Ing Ngadirenggo Sareng Pak Minto yo didongakno Ngadirenggo saya mulya. pas ngono kok penak kok. Ya. Kadese Pak Rizky. Anu apa Bang? Dah, Tansah ngugemi. Nah, Asik. Desa Ngadirenggo
kemari palo Cinawi. Kowe kok yo pinter le. Golek duit. So ngomong golek duit tegese iki paring panglipo. Iya. Heeh ditanjake napa piye sindene? Lah manut Nah, coba pilihan coba. Sing pundi niki lho. Ngeten Lis iki. ngateko Lis. Pokoke deres. Yo, ngateko sik. Coba. Ingkang pundi menika? Pareng jeneng Mbak Lilis nggih. Ah. Nggih. Walah. Iki Mbak Lilis saking Konoha. Konoha. Konoha Jepang. Kok iso Konoha piye to Mas kok Konoha. iki Ora kena rebutan. Lah pripun? Yo, Lah. piye didum ngono carane? Lho lah nek setunggal didem nggih mboten pas to Pak. Kersane adil nggih kalih nong tiange kalih kok Loro. Nggih ngoten nggih to kok so kersane kepenak Iki ngoten. karo awakmu. Nggih to, nggih Mbak Lilis nggih. Nggih, Mas. Kowe tak golekne, Met, Pipit. Kula pripun? Pit ngateko Pit. Pasangan sementing siji-siji. Iya sementing Siji-siji. siji-siji adil nek ngono lho. Dadi Nggih. wong ki adile kudu dijaga. Nah ngono lho tadi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pokoke awake dhewe aja sampai congkrah gara-gara Wis aja ngantek rebutan. Mboten Dadi pun siji sesuai karo dum-dumane. Nggih. Leres Pak. Wong iki kudu disyukuri oleh iki ya iki oleh iku ya iku. Ana apa to? anu Kenapa? tutup kok kathah men to. Apane sing kathah wong yo Tunggal mawon to Pak kok tiga. tiga endi wong siji kok tiga piye ta kowe iki? Kok kaya telu to. Kowe tok iki mripatmu ki lho Anak cedhak. piye kijul ora? Wis ora usah wis pilihane Pak Minto kedah ngoten dituruti to Mas. Seleramu ki lek sing ngono-ngono kuwi ta. Pak Minto kaya ru. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam. Aku sik kene lho, aku sik kok gentian ngono lho Mas kok iso. Wong kene sing takon kok iso. Nggih. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam, Mas Dodo. Malam hari ini kamu cerah banget, cantik banget. Kamu juga ganteng loh. Beautiful girl. Terima kasih. Selamat malam Mbak Bibit. Selamat malam. Malam ini kamu kelihatan penuh Kelihatan piye? penuh Penuh piye maksudnya? penuh semangat. Lah Iya ya. Kamu cantik deh. ngapusi. Oh rupane kaya ngene. Ya kowe mesti ngapusi. Engko bar madhep rene. Bener serius. Malam ini kamu kelihatan beda dari malam-malam sebelumnya. Mbak, piye ta? Oh suwe-suwe tak banting. Baca ta kene. Rodok nyedak Mas Komet, rodok nyedak. Mbak Lilis, mana tangan kamu sayang? Mas Dodo. Iya, kamu hari ini kulitmu kuning banget, bersih banget. Biasanya apa hitam? Ya enggak, tapi ini lebih cerah kok. Oh gitu. Kamu Adewe ngene iki. Budhe tumpasno dalan iki. kok iso bude lho, kuwi pasanganmu kok bude piye to? Alah tukangno. Budhe matamu. Aku di mata. Ya ini Kok? oleh moto. Itu panggilan sayang Kapan aku romantis. rabi karo makdemu? Lah munculnya kaya budheku. Kowe iki mulane aja ngecek to. Mosok. Kuwi dialembono. Nah, ya dilelus wong jenenge karo Ngono lho. gandengan iki ya Ini piye lho. gen mesra ngono. Nanti repot ta Pak. Wong nanti kamu kelihatan langsing apa ora aku tadi beres ngono. Wong enek ya sak mini ya. Ya piye carane? Yo jujur aku yo gedhi ya wis ngrumangsani. Sini sayang, sini sayang. Sayangku Lilis. Yo maksudku ki omong sing penak kaya iki lho. Iya Iya, iya sabar Mas. ta sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar ki Siapa? kasih Gusti ngono lho. Biren lunga. Heh. Sabirin. Heeh. Dianggap sobirin TKI piye kok. di sarane romantis ngono lho. Mas. Carane piye, Tete? Sayangku Lilis. Iya, Mas. Aku hari ini pengen banget kamu bisa duduk di bangkuan Oh, aku. mau banget. Sini sayang. Dodo nggih acara ruwen ora iya. Karena ini adalah apa ya? Aduh, penake, Mas. Ini adalah bukti. Sing rosa toh, sing rosa aku tak nunggu tenan. Udah rusuh ini bawahnya ada dongkraknya sayang ya. Piye cah? Nanti dongkeranya kalau modot gimana? Enggak apa-apa nanti ditutuk. Yes, aku Nah, duduk ora. nanti mungkret no. Enggak, itu masih tele-tele kok, tenang aja. Sayangku Lilis, Iya, Mas. seandainya kita berdua Urung mangku menjadi kok wis kram to aku. Anu awake Mesra dhewe. lho, kaya aku kaya Mas Ngene Dodo. lho. iki lho. Sing ape mangku sapa? Aku gak terok. Pean rasah mangku aku wis sing mangku pean. Oke. Lho yo kleru gak kaya kualik to kuwi, Cok. Ya ora apa-apa, wong zaman maju ki ya molak-malik. Waduh, kaya tuku sofa anyar iki. Yo, mapan. Apa? Oke. Ayo. Wow. Waduh. Wow.
Linggo tenanan. Ngene iki apa ya pas to, Yo Pak? tangane Kurang ngrangkul. penak piye duwe. Nah. Lepku kurang penak piye? Oh. Kaya linggo sopa to? Penak. enak Rasane piye? embruk Mangklekmu kepenaan. Mbak ya aja ngono to Mbak Pipit. Lek ancen pasangan ya sing dipangku ki sing estri. Sing Ngono. lanang ki sebagai kepala rumah Lah tangga. modele orang mangku wis kaya duninaene runtuh ngono kaya ani. Wis to sampean kudu yakin nek sing lanang ki kuat. Duniane kaya runtuh no modele. Sayangku Lilis. Iya. Coba aku pengen lihat anu puter sedikit set. Duduk sayang. Tuh. Maksud plak. Empuk deru. Kiu kiu. Empuk deru. Kiu kiu. Loh, pas toh? Iso pas ngono lho. Kudu ngantek empuk jeru terus kene kiu kiu. Ora ono empuk jeru terus ngisor. Kok. Empuk jeru. Ayo dicekel-cek tangannya diputer langsung duduk di pangkuanku. kayak instrumen sing romantis Oh ngono. sayang Pipit coba muter Pit lah ngono wah pelan-pelan dong muternya pelan nah lah situ tuh Piye to? aku gak iso mesra pejak gulat to iki Ngene lho, kowe tak contoh ket wau to. Kowe kudu iso halus ngono lho. Sini sayangku Lilis. Tek cekel tek terus kene berhadapan muter sret ke depan set. Terus duduk set, mak plek set. Oh, piye to ngono lho, Mas. Puter sret, tarik sik, set. ya Tarik, muter. yo muter. Tarik, tarik, Tarik. set. Tarik. Wah, lah piye met piye? Jadoman kena lah atlet ngene kak kena embruk jeru embruk Ya aja kaya ngono pikiran sing Victor to. lah kalau yang ngene bianter kok ngel Alon. Jare kon gerek. muter nek narik pelan-pelan Nah. dekat jauh terus duduk Tenan. ora apa-apa Aku ndak yakin. los kuat aku alon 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 aku dulu aja dikuyak kalau antar Piye? aduh kucingan iki Kowe ki Apa kok kuwi kucingan? Tembangnya diaturke sik Mas. wah Coba. kok lemah banget to kowe iki jan apa lho. Ah, nggih. iki Tembangnya, pundutan Pak. saka panitia ngersake gubuk asmara jangkep sak bawane coba. oh Nggih. nggih Iki niki wonten request saking Pak Lurah, Pak Badhe Ah. niki mangke nggih request Ya. dipinangkani saking Bapak Kepala Desa. Nek, Request coba. apa Mas? Niki mangke badhe niki Pak. Oh, iya. Mboten Ah. nggih, nggih. Monggo menika Aja minangkani belum Pak. kalah nah iki tetep menang nggih aku Ora iso bab swara ya kepenak Yo, Mbak Lilis. ruang udaranya gede gini ya Lho. Kuwi apa oksigen kok ruang udara bareng. tunjukkan kemampuanmu sayang Kamu Sing romantis karo bawa nduk Pit. Nek bener-bener sampean sayang karo Mas Komet. nah, Mas Komet kelamin. Nah. Hah? nah boleh Kok penting enten kelamine barang. ngene no naran Karena kelamine kuwi apa demen kowe? Lho. kena Nek Mas kegiatan. Komet wis kisut paling. Oh iya Mas. omongan Apa Mbak Yu? Masa? cek gauri wah kayak mas aku nus Lah aku Gung Roy. aku tak ceritani tak foto Jane apa digoreng? Ketoke sing wedok kok karo awakmu kok gila men to, Mas. Nyapa? Lho, weno Mas aku kuwi lho. Sapa sing lambene muni kono Mas aku ya. salah ki jane sinden kok apa mas aku Yo, yo. keren kok nggowo Ana ndang. Digawe Mas aku jare gurih. Wong Iki wedok kon ki- dilat pipit. Nah, jajal kono. Wong wedok ki urusane dapur, Mas. Dadi apa-apa bumbu apa digawa kabeh. ya apa ora kok kadung tak kei mas aku ora mbok Ya ya ayo. lah yo iya toh Lho, ora apa-apa Mbak pasangan nek terae serius buktikan gauri. Buktikan keseriusanmu. Ngono Nah. lho. Ayo, Ndang. Apa kuwi sing arep Ayo. dikai? ndang lembang aku tak masak Yo, bawa. Wis. wis Nyingkar nyingkur nyapo srap srup aku ngolak roh kono Saya tau kok modele awakmu nyawang kene kok ngerti sumber. kaya tandon wiwitane nyingkar nyingkur
Jangkul Lilis. Iya Mas. Sawangen kae ana keluarga melarat-melarat mangane mung masako. Sik to. Mas, lho delok ento Mas sing lanang lho kaya wong kaya dukun kan lho Mas. Yo, bojomu apa dukun yo? Dukun cabul. Oke. Loh, dukun cabul kok oke. Tapi enak. Ya. Lingasem yenake lingan. Pundi astane jenengan diajeng kalih mlampah kalih nyawang menika wonten rembulan. Nggih Kang Mas. Si, Rembulane cerah ya Mas. cerah saja. Secerah hatiku kepadamu lho. Pasanganku gak iso kaya ngono gitu. Kayak nek rembulan padahal. Lah yo, ndenek lho Mas. Lah iya. Peteng dedet iki. Lah iya. Wong nek tresno ki nyandang kasmarane apa-apa ketok sumunar kabeh. Ngono lho. Oh. Ketok kaya. Lelampahan kang kawuri Tresno tulus nadyan nengku bok asmara. Digarap alusan dhisik, mengko pupuh kedua nganggo cara kediren Sambaya. Yo, kaya ngapa? Langsung dados. aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning jagak kebak tulisan warna tandha isih ugi katur kagem sedaya kasun sadesa Ngadirenggo. Wah, Ngadirenggo, ada 12 kasun. Ya.
ning jaman kelakone Mas Komet Nggih. dadi jenenge pagelaran wayang kulit ki ora mung mligi tembang-tembang alusan. Nggih. Mula dimodifikasi. Lah. Diseni karep ben penggemar wayang kulit ki saya seneng ternyata jroning wayang ki werna-werna Lah. isining tembang utawa dolanan. Nggih salah setunggale menika saged mengikuti perkembangan zaman. Nah, contohnya niki wau wonten Pak Minto, Pak Minto. Tutule limo. Nyatu kupinge bosak. Pak Minto mumet ndase. Kaken cicilan dhewe. Niki ngaten Pak Minto nyuwun sewu. Niki mbok bilih kepareng jumeneng menika Bapak Kepala Bapak Kades. Desa nggih, Bapak Rizky. Diaturi munggah panggung. Monggo Kaya katuran apa? jengkar Tutup. saking Palenggan tumuju wonten ing panggungan. Monggo Bapak. Soekarno Cupo ngewi kelenggah wong ning Tangerang Wilujeng dalu Pak Tato bakule ayam goreng Mas Edi Kecis ugi kang saking Mojokerto. Monggo Bapak. Lho, pripun to Pak? Mirip to nggih kula kali Pak Kades. Bage pinang di belah kapak. Lho. Waduh. Heeh. Wah, Nggih, Pak. monggo. Nggih. Pripun Pak Lurah pawartosipun sehat nggih? Alhamdulillah sehat, Cak Dodo. Alhamdulillah. Monggo menawi badhe paring dawuh kagem sedaya masyarakat mriki jenengan. Pripun? Nggih. Sampun jane wau. Nggih. Oh, sampun. Napa langsung nembang mawon. Nggih, ki minta. Nggih. Mau Mang mendhet monggo niki sinden cacah saka Mang pilih. Sekedhap Pak. Cobi sing pundi? Niku kula supen dereng matur bilih. Jane niku dados kepala desa niku kula bersyukur keranten sing semula jauh niku terasa dekat. Sadurunge kula dados kepala desa, kula kan sampun ngikuti teng YouTube wayang dagelan ngoten niku. Nggih. Kula nggih semerup Kiminto, semerup Cak Komet, Cak Dodo nggih teng YouTube. Oh ngoten nggih. Alhamdulillah dados kepala desa pun saged ngundang dalu niki. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Nggih, nggih, nggih. Tembangipun apa Bapak Kades? Request napa wau Pak jenengan? Niki wau sampun dimilai sing viral sangat dek wingi dados lagu favorit wedal kira budaya karnaval desa. Napa, Mas? Taman Juruk riyen nggih. Oh, Taman Juruk. Wah, lah niki lho. Niki piyambakan apa kalian sinden? Nggih kali sinden Presiden kali Cak Kemat lah Cak kesanipun rati apa rumah tangga rati anu lah. Rati piye? Rati pekeker. Rati pekeker. Iki tamu. Pun Mang milih Mbah Pundi. Monggo. Mas Lurah monggo. Pak Jenengan Lurah. pilih niki. Kang pundi, Pak? Sing nem mawon. Sing Iki sing sepuh kula sungkan. Jepikan put ngateka put. Kok Sing saking Cak Kemat Cak Dodo nggih. Nggih, nggih. Nggih. Ya tak omongi Mat kowe. Nggih. Latar belakang beliau, pendidikan beliau. Guritan. Dulu kok guritan piye to? Dulu Bapak Kepala Desa itu adalah weton saking pondokan Jombang. Lho nggih to. Padha mbek aku, biyen aku ya wetonan pondok, Mas. Pundi pondoke pundi pondoke. Pondok bersalin kula telat. Walah. Wong meteng ya. Yang penting kan podo-podo pondoke. Pak. Neng jenengan nek duet kali sinden mboten masalah nggih, Pak nggih. Niki kula piyambak mawon cendene nggih ngrencangi backup. Oh, iya. Ono kalih no kalih. Oh, kalih. Kalih. Wece, jenengan pilih Pak Lurah si pundi. Ganas Pak Lurah. Mas Lurah Kalih ya. langsung. Monggo Yang monggo paling Mbak Mas sing Sinten? pundi pun. Niki sing setunggal Yang milih paling kula Mas sing Sinten? setunggal jenengan Kula piyambak. putri, Mas. Mbak Putri. Nggih. Kalian ini ki mawon Mbak ya Mbak paling Mas Hani. Sinten? Iya. Mbak Hani. nggih. Putri kok ya wis emas. Nggih. Mbak Putri kalih Mbak Hani. Nyuwun sewu Pak Lurah. Mas Lurah. Pripun? Nyuwun sewu. Bu nderek mriki mboten. Nggih. Lurah. Bibar niki Bu ya. Oh, Tapi mboten masalah nggih. Oh, sampun izin, Bang. Oh, pun izin? Nggih, nggih. Maksudnya bubar niki ibuke nesu ngoten. Ora kaya ngono. Ature Cak Komet rumah tangga kersane anget. Oh nggih, nek malah mulus Mboten terus lempeng. malah mboten penak. Nggih, mboten taket mengke. Lah ngono lho. Beda lek kula pun kula aturi kok Pripun, Pak? Mas Lurah. Pripun ki? Bu Lurah kula iki pun kula aturi duwe bojo Lurah iki gambarne kowe padha arep ngingu pitik Bu ya. Engko lek ning jaba ya pitike sapa-sapa lek ning omah aku ki pitikmu. Alah nek Bu Minto wis ora ngarah cemburu. Lah nyapa ora cemburu? Alah sapa lho sing gelem karo Pak Minto? Wis los. Kowe berarti ngece karo Pak Minto. Mbok kira Pak Minto ki elek ngono to? Lah wong kene-kene golek apa ya ora sing lho, gedhe dhuwur api Jenom. isut.
Monggo katuran Taman Juruk. Taman Juruk. Saran kalih Mas Lurah. Nggih, nadane sing rendah mawon. Rendah mawon nggih. Neng kutha Solo. Lah kuwi ora nyanyi Kuwi ngorok, kuwi ngorok jenenge. Lah kuwi ora ngorok, Mas. Napa, Pak? Komet Bogor. Bogor. Bogor, Tangerang, Ciputat niku lho. Cak Dodok. Nggih. Iya, nggih. Nggih niki ayu Pak ayu. Putri saged ke kiri. Mbak Putri. Nggih, janteng. Dalam Mas. Sampean ngapit balura. Nggih, Oh, jenengan nggih. kula ngapit mriko. mriki. Lah jenengan makane kula. Lho, monggo nggih. Kados mau, nggih. Bu, amit Ibu. Mboten napa-napa lah. Pak Lurah mulai nakal. Disawang Mriko piye, podo. Mbak Pri? Oh, nek teng hukum panggung niku kan semua milik umum, termasuk para sinden ini profesional kasihkan ke umum. Betul sekali. Monggo Bapak Ibu yang badhe ngicipi, mboten Lho, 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 lho. Yo, Mati Putri. ngicipi swara. Kok jajal jejerno Mas Komet karo Mas Lurah. Jajal. Oh, Cek, niki. ya. Jel. Jan kaya jambe sinigar. Kembar berarti, Pak. Kembar siji jambene jambe sing mulu, siji jambe bosok. Pas niku pas, Pak. Mboten bosok, Ki. Tasik Dalu. Oh, dalu. ha. tasik bosok, tasik dipangan codot sisan. Oke. Oke. Kenapa sama nyedek-nyedek aku, Oh, Mas? alah nyedak ra bendina. Anggenku mumpung Ya wis gratis. rasa nesu kene-kene. Uteri. Gayamu. Uteri. Apa? Uteri. Pak Lurah ngapunten ya, Pak nggih. Monggo sekejakaken Cak Dila ta, Dodok. Pak? Nggih. Lho, Nggih. ngeten nih, lho, ngeten gitu. Nggih, ngeten niku. Dah. Piye? Oh, Nyapa lho? ngengeng. Lah pun setunggal-setunggal niku. Lah ora kula Loh. rantai. Ani gandengane Pak Lurah. kapan lampu senene bue. Los nek wis Mas Lurah ki lho lek nimbali aku Ki. Oh, Nggih. Nyeluk Mas Komet yo Ki. ki napa, Pak? Lek kula Kiai, lek kono Kirek. Kira. Waduh. Mas Kire, Mas Kire. Lah kan sami to, Mas. Mas Kire. Enteng to gaweane. Yo, kaya ngapa diaturke? Taman Juruk dados. Taman Juruk
kenco paling asik dolanmu sing tua-tua welinge ojo nganti lagi kalang mito welinge ojo nganti lagi Kagem Pak Lurah luar biasa. Luar biasa. Nak ngapal setahun yang lalu lho. Kok setahun yang lalu lho bisa. sebulan yang lalu Sebulan yang lalu. Pripun niki sih? Pancen jenenge kades ki ya perlu refresh. Lah, Oke, refreshing niku. Nggih, Kados penting nyanyi-nyanyi. banget. Penting. Sok-sok lu ning kantor ki ada kejenuhan. Lah, nggih. Mergo kewajibane kades ki ora semata-mata jame ki tertentu ning 24 jam. jam 4 jam. Nggih. Niku nek dong santai nggih santai Nggih. dong repot nggih ngoten niku nggih Umbruk-umbrukan. Lah, nggih. umbruk-umbrukan Dah neo. Niku kan dibetahke 24 jam. 24 jam Lah nek terus sing lurah dalang niku pripun? Alah, niku lho. saged niku. Lah niku Alah, kalah Cik, karo bidan. kapan lek anu nggih Nek melayani masyarakat Lek, lho nggih. pripun? Nggih kalong, Kalong. Napa nih? 12 jam akhirnya. Niku 12. nak enten lho. Ah. Batuk wayangan ngeten niki paling nggih langsung pun sare Langsung gitu. sare. Sare kok ngorok pripun to. langsung sare wegah dijak dolanan Lah, Nggih. niku. Niki terus jenengan badhe ngersake napa niki? Nggih, betul sekali. Sekali lagu kedua nggih terakhir dari saya mau Kali- setelah dengan sinden-sinden. Iya. Sekarang kalau nggih gadah sinden pribadi nih. Oh, Wah. monggo. Enggak oleh iki bukan konsumsi publik nggih. Oh, ngoten. Pribadi nggih, ini Nggih, Bu nggih, Lurah nggih. ini. Oh, Ibu nggih. Ketua Tim Penggak PKK Desa Ngadrenggo. Oh, sudah Bu aktif, Risma Pak. Rindiana nggih. Pribadi nggih. Nggih no. Pun hak ciptane jenengan nggih. Oh, nggih no sampun tanda tangan kontrak Napa? seumur hidup. Mergo buke mau lek wis dawuh ngene Mas Pripun? Kumet. Pripun? Kena Mas ya sampean Pak nembang karo sinden, tapi yang kedua tetap dengan saya. Oh, nggih. Enek pribadi niki. Memang kalau setel ngoten, yang pertama kenakalan, yang kedua insaf balik. Nggih. Padha kalih kula, Mbah. Terus Ngoten sing nggih, pertama nggih. nggih kangge sapa-sapa, Nggih, yang kedua tetap karo ibuke. Tapi kalau mau Ora sila percaya. supe niki badhe nyangoni mbak-mbak sinden. monggo, monggo, Nggih. monggo. Ah, monggo. Nggih. Monggo, Pak. Nuwun sewu nggih. Katur Nggih. dumateng Bu Lurah, Nuwun monggo. sewu. Monggo, Bu. Nggih. Monggo Bu Lurah, ayo. Nggih. Truk, Setung truk. nggih, setung nggih. Tuh gak muni dodot. Matur nuwun, Pak. Nggih. Dodok nyapor ra enak-enak wong. Kasih santai kalau kaget. Ngapunten lho, Pak. Monggo, monggo Bu Lurah, monggo. Tepangaken Cak Dodo, Nggih, komen. nggih, Halo, Men. Mau anak loro iku ora tau to bojoku tak ngampung tangan. Anakku ya wis loro. Lah lah nggih. Sing cilik umur sak wulan kan. Ah nggih, kula nek ngajari keliru dadi budal to. Nah budal ngono ki. Lah sing sudi ngambil tanganmu sapa? Lah paling gak kali suami istri nggih ngoten niku to, Pak. Salim no, ben rezeki keluarga niku lancar. Jenengan nggih ngeten iki ta, Pak? Oh, iya. Allah. Ngelek barang kene ngono melek so. Percaya kowe. Lek mengteleng. Lek Pak Minto piye kira-kira piye Pak Minto? Ya, ngene lek bojoku ngene, Mas. Wis, ndang budal kono mulih karepmu ora karepmu. Itulah keluarga yang tidak harmonis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Iya piye to kok? Maksudnya kalau Bu Lurah kalau Oh, ngoten. kalau boleh tahu mau menyanyikan lagu apa? Malam ini Bu Lurah mendampingi saya, Oke. jadi saya yang nyanyi. Oh. Nggih. Kebetulan harus banyak belajar nyanyi diajarin Mbak Putri sama Mbak Eni nih, temen yang lain. Bu Lurah Nggih. juga penyanyi, mboten? Belum nggak bisa. Nggak bisa saya. Enggak apa-apa kalau Bu Lurah enggak bisa enggak Kalau masalah. Pak Lurah memang hobinya. Hobinya nyanyi. Oh. Padahal saya suruh belajar nyanyi, saya suruh belajar goyang di panggung nggak bisa goyang, bisanya di rumah. Oh, lah. Mbak, tolong kalau goyang di rumah gimana sih goyangnya kayak saya kasih tahu. Enten videonya lho. Gimana sih? Kamu nggak tahu ya? Aku tahu tadi dikasih tahu sama Pak Lurah. Bu Lurah itu kalau goyang gini. Itu bukan Bu Lurah, Lah sinten? itu Buo. Jenengan ya malah tunggale lho kok. Nggih. Apunten. Nggih, Cundamani nada rendah nggih. Cundamani, Para sedherek, nggih. nggih. Ora lho, komet nek bulurah kok kelametan lho. Nopo to Pak kok sok? Perkasih Mas Ati. Tinggalin jenengan kok ngos-ngosan nyanyi sepeda. Keduren nggih. Mboten kadose dhuwur ning asline mboten.
Mboten napa-napa. Sing penting niate iki. Lah, Sing penting rasane ngapunten. Sing penting kan suka Hadirin paris. sedaya nggih. Nggih, Ngapunten nggih. Mboten napa-napa. Nggih, matur suwun sanget Bapak Kades dalasan Bu Kades ingkang sampun keparan pisumbang. Sami-sami Ki matur sembah nuwun, Ki Minto, Cak Nggih. Dodo, Cak Komet, Nggih, Bapak para sami-sami. sinden sedaya, Nggih, para nggih, yoga. Bu. Monggo dipun lanjut. Mbah nuwun. Allah izin mandhap. Iki mau ana pundutan sangka nem-neman Ngadirengga. Mbak, Tembang iki mau lali. Nggih. Sing nyuwun ya sapa ngono ya lali. lah niku lho. Mergo mung ndlosor sangka ngisor Gedebok. Met Wonten dawuh saking ngandhap Nyumbang Mbah Lurah. Mbah Lurah sinten? Balirejo. Mbah Lurah monggo katuran jengkar saking Palenggan. Monggo. Betul Monggo, Oh, Pak. Mbah Lurah Balerejo Monggo, Pak. nggih. Paring pang. Monggo Mbah Lurah. Nggih. Mboten Monggo. Ayo. Monggo. Monggo Bapak. Atur dumateng Mbah Lurah Balerejo. Pripun? Tasik sibuk. Wah. Pundutane kaya ngapa diaturke? Nggih. Iki mau anak sing nyuwun ning aku lali. Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Nah, nggih. Podang kuning diaturke kaya ngapa? Yo, Menika. langsung wae digarap nganggo cara saiki ya. Tanpa bawa, Mas. Ya. Modern. Esuk awan ning omah wis ora rasane Garap akustik uyuh irama reggae yo. goreng sing tasayang Kula kemuraken kagem anggota Polsek Rejo Tangan, Bapak Edi, Bapak Giman, ugi Bapak Adi Kolosibo. tak sawang mencone abang kancanan tarindek saka kaptoan ngoceh dheweke ngalih bencokan
aturan Pak Minan minangkani kula nggih didugekne mriki kalih Pak Lurah. Heeh. Menika Pak Lurah gadah suwunan. Ngersake nggih menika kan swantene Mas Komet iki sae. Teng pundi-pundi teng YouTube wis kondang kaloka penak suarane. Menika Mbah Lurah utawa Pak Lurah resi ngersake Mas Komet mangke korik ngoten. Wow. Nggih saestu sunane Pak Lurah. Nggih pripun Pak Sias napa mboten? Ya ini. Lho niki lho Pak Lurah niki lho delok ngenten-ngenten. Sias Pak nggih. Lho, engko nek korikmu apik, suaramu penak, kowe engko ditambahi 500.000. Lho, kena nggo dhuwit blonjo sesuk. Oke. Lho ta, sampean tanglet nek ora percaya kula. Nah, sias mboten, Pak. Nggih, ngono. Nggih, Pak. Oke. Kandhani, aku ki ora gawe-gawe lho, Mas. Ngapunten Pak Minto nggih. Nggih. Suwunan mari Pak niki. Nggih. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia, langsung saja kita sambut. Ini dia pengkor yang satu ini. Saya datangkan langsung gitu. Lebih ya? Langsung halo. Langsung lawan. Kiro Ini dia dari Kota Bojonegoro, Cak Komet Wibisono. Monggo. arteno awakmu lho. Lah kok ngrepotno aku lho. Terus pesenane Pak Lurah. Ya wis ra apa-apa timbang kok Lho nggo. awake dhewe gak cair repot. 500. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaget. Lah arep kor iki yo mbledoske mercon dhisik. Sok korik nganggo mlerton. Iki dalang po bledek jane. Aku wis ngerti mesti ngono. Lagi tenan aku. Bismalam salif salif wajib. Bis malam salip-salipan nabrajib. Gak korbane wakeh ngono Mas. Menjuala sangan total sekopecel. Ada penjual asongan total sego pecel. Ya nganggo kulupan barang kowe. Kuluban godong telo godong jati kasar. Kulupan godhong telo godhong jati kasar. Apa ya kolu? Kolu ora kolu leken. Kolu ra kolu leken. Kok gak ya sreten to lele. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Sodo kene sodo kono Sodok kene sodok kono sodok ndase caki. 500. Pun Pak Lurah. Kowe iki kori ora jurus kabeh kok njauh 500 Lah lho. sementing dituruti ya. Pungkasan Mas. Nggih, nggih, Ah, nggih, Pak. Madiun Ngawi. Mas, Mbak nggih, Tika diaturi jumeneng. Yo. Didampingi kali panjenengan. Langsung Mas yo. Madiun Ngawi. Pak ampun nggih mboten gadah utang lho kula. Yo, Janji yang ada apa? utang lho. Monggo. Opo iki? Tok le badhe keparang matur kalian Bapak Kades iki warga masyarakat Ngadrenggo kula semanggaken. Ingkang baku kula namung ngaturke sembah nuwun Pak Lurah ugi sedaya warga Ngadirego mriki. Ngadirego nggih Mas. Ngadirenggo. Ngadirenggo. Ngapunten ingkang kathah mbok bilih kula wonten klenta-klentunipun niki namung paring panglipur mawon dumateng panjenengan. Nggih, Kang Baku mugi-mugi Ngadirenggo tetap rukun selalu bersatu. Amin. Gemah ripah loh jinali. Pupuk Matur suwun. Matur suwun. Nggih. Nduk, keripik gedang, keripik telo, sithik edang waton rata, mengko sambung ing gara-gara. Ayo, ndak derekake yung. Kokose